ulah sira Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Duniken. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Bayu. Iso melu masuli kok. iso melu lho sing didanguhi Mbak Niken kok iso Wong awake iki wong Islam nek wong uluk salam ya dijawab kok. apa kabeh nek uluk salam wajib dijawab Lho, wong Islam nek wong uluk salam kudu dijawab. enek salam sing gak wajib dijawab Salam apa iki? imam karo makmum pas takiyat akhir imam assalamualaikum makmum untuk waalaikumsalam Oh, kok enek sing ngono kuwi ya ditulis karo malaikat. piye Ucluk. Mbak Niken. Nggih Mas Bayu. Alhamdulillah iso ketemu enten Alhamdulillah. mriki, ketemu ning Nggih, awi meneh. Alhamdulillah Mas Bayu. Semoga Mas Bayu sehat selalu panjang Amin. umurnya. Amin. Tambah jembar atine, Amin. tambah sabar. Amin, Nduk. Wah, lek niki wae kula nderek jenengane nggih rati-rati sedih asine. Lah kok susah ki ngopo? aja sedih to nduk Nggih kelingan napa Mbah Hanop kan. Heeh. Pengi kan nate napa jenenge sanjang to teng Nggih, kula lek heeh. anu tak anteni Nduk mengke anu dolan ning gone Solo. Nggih, heeh. Lah kok dereng mriko. Nggih, heeh. Nggih, Mboten tapi ana dereng- apa-apa Pate Bapak ya Nduk diapura. sing penting donga ya Mbak Amin. Niken Doa panjenengan sing disuwun. eh Sipa yo Bapak yo dongake panjenengan. Panjenengan yo saya kondang, saya laris. amin Ngoten amin lembah manah. Nggih. Semanten iki ndongake Mas Yuda yo ngono saya kondang, saya laris. amin Amin. Lah, Nggih. lah aki. aku kok aki lho Aku. Mbak Niken, Nggih Mas Bayu. niki ujube ngunduh mantu. Nggih, manten. Sampeyan ndongake apa ro mantene? Wong iki nek wis isih suci kaya Mbak Niken iki dongane mesti mandi. nggih Wong kulino ibadah kaya Mas Yuda dongane ya mesti Mandi. mandi. Alhamdulillah. Nggih. Lah, aku. Mbak Niken ndongake apa kanggo Oke, niki mantene? mantene namine sinten Mas Bayu? Jangkrik. Aku ibu aku mesti meneng. Mas Fahrul kali Mbak Feni. Oh, Mas Fahrul kare Mbak Feni. ya Semoga ini menjadi kan keluarga gawat yang ngajeng Nggih, sudah tadi sudah foto oh sama saya. ngaten Iya, Nggih. semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga berbahagia selalu, yang penting Amin. sehat selalu. amin Semoga cepat diberi momongan amin dan bisa terus sampai akhir hayat nyamat yang memisahkan. Amin. amin Ya mesti mandine wong piyai kulino prihatin. Nduk Niken, Nggih, dalam Mas Bayu. kula wis ngantu-antu ketemu kapan melih karo Nduk Niken. Para pamriksa ya wis ngenteni Nduk Niken Salindri lho. Nggih. Piye nek wis diinteni ya kudu diati-ati, suarane dijaga sing becik. Gitu Nggih. Mas Yuda. saestungke wong Mbak Niken nika cara sak menika cara kembang nembe mekar-mekare, cara bintang nembe bersinar-bersinarnya. Jaga swara, jaga serawung. Nggih, Nek panjenengan serawung seniman-seniwati kaya Ibu Waranggana kaca pengrawit wis pas. nggih, Serawung karo Mas Yuda ya wis pas. serep Nggih. Ya pun pas. seniman ya kiai. Nggih. Sing penting aja serawung iblis. Oke, nggih laras-laras. Sapa kok enek wong jegok iki sapa kok? Piye to kowe iki maksudmu lho piye? Masuk kowe jak omongan niki jak omongan mosok aku ora. Lah terus karepmu piye? Paling ora ya teko opong. Ora kecambung piye ditekoki. Nah, ora kita. Oh, nggih. Nggih, Om Yudo, gimana Niken. kabarnya? Alhamdulillah kula pinaringan sehat. Alhamdulillah. Walafiat. Panjenengan nggih sehat nggih. Amin, aku juga sehat Om Yudo. Nggih, dilancarkan segala urusannya. Pangestune ya Om Yudo. Nggih, pangestune. Aku mesti ndak tahu Alhamdulillah, ketemu nggih. sampe ini jadi Nggih. ya aku kangen. Kangen wong Tapi jenenge. lek ketemu ngene iki no, dhewe no kaya wis ayem ngono ya, Alah Om ya. ibarat iki kaya mas karo adik. Aku karo sampean iki ibarate kaya mas karo adik. Nek Nggih. kono ana sliramu ning kene mesti ana aku. Iya, kaya Gayung aku karo Mas bersambut Bayu. Mas Bayu. Kaya emas karo adik. Lah, ing Iya. antarane sampean karo aku ya Mbak Niken ya. Inggih. Iki ibarate kaya renggang gula kumepyur pulut datan genggang sarikmu pinara sastra. Ateges kelet banget ngono lho. Kelet banget. Nanti. Kelet tuh tenan Mas. Super. Ah, Ya, goblok ora. Wong ngene wong arepe Seneng. iki Kudune jenenge seneng mondol. Nek dilus-lus kudune seneng. Arek-arek lho ana wong dilus-lus iki. Los-los iku kudune seneng. Kok dikaplok dilus-lus. Dikaplak nek Namanya ini juga chemistry. Seharusnya kamu itu tahu, seharusnya kamu itu paham. Ada sesi di mana aku bertemu dengan Mas Bayu dan aku mengucapkan salam kepada Mas Bayu. Ya. Di mana aku bertemu dengan Om Yuda terus kangen-kangenan